Lesu meneh. Muto gitu aja muto. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sanggale diseret dramaane mlentung Surabaya geger mlayu ning Madiun Madiun Jakarta jadi rukun tetep merdeka. Wah, iki selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mak Cange Yulimbo Pak Iget. Nggih. Selamat malam Sedoyo Wargo Genuk. Sugeng Genuk. Dalu. Nggih. Sehat nggih Mbak Elisa? Sehat pengestunipun Pak Iget. Nggih, Mbak Nggih. Tatin sehat Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat Pak Ige. Wah, kepanggih malih kali sampean. Aduh, duh, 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 duh. Niki sowan wonten Genuk Ungaran Barat. Ujug kabule kejaba merti desa ugi mengeti hari ulang tahun kamardikan. Nah, ndongake napa sampeyan kalian warga Genuk mriki urut saking Mbak Elisa. Nggih. Halo. Kula ndongakaken pokok men niki gandeng sepisanan nggih. Nggih. Sepisanan saking pinten tahun? Wow. 35 tahun. Waduh, luar biasa. Nggih, mugi-mugi sedaya warga Genuk ingkang sampun gelar wayang ringkit wajujal dalu Iya. menika saged damel berkah barokah kagem sedaya pinaringan sehat panjang yuswa paringi rejeki ingkang lumintu kaya sesuk le wayangan seminggu pisan. Wah, kekerepen kuwi. Oke, kerepen ya, Pak. Nggih. Pancen ilat saka Sulawesi iki kaya ngono kuwi Pak Dipluntang. Nggih. Genuk ya genuk. Genuk. Nak sing mboten dong nggih mumet. Heeh. Genuk. Mbak Elisa memang ayah dan ibunya dari Sulawesi. Dari Sulawesi. Yes, seko toli-toli bapakku. Oh, bapaknya kok toli-toli. Saka ngendi, Dik? Yes, seko toli-toli Pak de pelontang. Nggih, ibuke sama. Ibuke? Seko lambelu. Wait, Nggih. bapak saka? Toli-toli. Nak kuwi aku ngerti alamate. Ngendi? Ya kono kuwi. Ngendi? Wah, Sulawesi. Sulawesi kono. Ora kamu lihat mana tadi? Apa piye? Ora kok ngene-ngene kok ngene scroll ae. Ayo mungkin iki ngerti Kok aku. mripate ngene-ngene Ayo. netranipun Alah, ngocak ming- kondarandir. Wah, ngarunekke matamu kowe kok. Enggak. Ya iki jenenge Membayangkan apa itu? ya seakan-akan ki aku tahu ngerti alamate Oh, ngono lho. gitu. Pancen logate kaya ngoten Pak Dipluntang. Jalem nggih. Nggih, makasih Mbak Elisa sampun kepareng rawuh. Jen, Pak Igit. Nggih, Mbak Tatin, ndongake napa Mbak Tatin? Bingung kowe. Niki pun didongake kali Elisa kabeh nggih pokoke idem kali Mbak Elisa. Sing pokok menika mugi saya tansah pinaringan sehat nggih. Amin, amin. Lancar rezekine, rezeki Amin. ingkang berkah lan barokah. Amin. Nggih sesuk cek. Nggih sesuk iso wayangan meneh. Amin. Ning sesuk rasa nanggap iyi. Heeh. Yang apa? Lagi Ora usah aku Pak Dipluntang cukup Mbak Tatin karo Mbak Elisa wae. Iya. Bareng wong telu ngadeg malah ngelek-eleki pemandangan. lagi jane ana sing luwih elek apa ora to timbang iki. Salahe panitia wong elek kok diundang. Ojo ngono Mbak, kita tuh harus hormat sama beliau karena iki sesepuh. Corone. Sesepuh. Ya, sing duwe daerah krene, daerah kene kan ini. Sing bau reksa. Sing bau rekso. Leluhur apa? Bau reksa. Maksudnya sing dituake. Ya, harus hormat no. Di danyange Sing kene, menjaga ngono lho. keamanan dan ketertiban beliaunya. Lho, aku ya nak masalah nggo keamanan ya Dik, mligine Pak Igit. Heeh. Tak kira Pak Igit karo sampean kabeh kelingan. Aku ki ya anggota Linmas. Ya. Dadine aku ya pengin dadi keamanan sosial kanggo warga. Lho. Dadi lin Mas kok Macake. sakmene cilike ngene ora. Ning pas dadi Linmas ki iso gedhe kok aku. Hah? Iso gedhe. Apane? Amarga sandang aku kelobroh. Oh. Oh kaya obiak kae. Kok tak kira nek ya tetep nek jerone cilik ya tetep cilik no. Cilik awakku ning aku duwe IQ sing gedhe. Pikiran sing jernih, pikir aku semangatku ora kalah karo sing nom ora Walah, bentuk. omongane banter, umuk. Kok ngerti-ngerti yo Di AQ yo. AQ, koyo AQ apa? ki apa? AQ ki apa ngerti ra Pade? Lah. Aja nesu. Iki ki ada orang bertanya kok. Iki ditekoni karo Pak Dalange lho. Lah Aja Mas. nek akimu karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin yo kadoan. Ayo nang niki ambu ya dites. Lho tenan. Di blangkonku mau. Iki nek ngene iki. Iki nek juga saiki. Minggu wadah latu Wong ning ngomongane- ngarsane warga Genuk kok pamer akiu iki lho. Lho, Wong loro Cok, iki cerdas-cerdas. Dites oke Pak Igit. Pertanyaan yang mudah aja. Oke. Mbak Elisa. Ya. Soal cerita Mbak Elisa. Siap.
Ada mangga sekilo 5.000. Ya. Kalau beli 2 kilo berapa? 10.000. Wow, pinter. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Injih. Mangga sekilo 5.000. Beli 3 kilo 15.000. pinter. Pak De Plondang. Asik Pak Guru. Mangga sekilo 5.000. Nggih. Siapa yang menjual mangga? Ah, Sapa? plongah-plongoh. Aki. Plongah-plongoh. Aki uti. Orang ngerti. Iki. Mbak Elisa tahu yang jual mangga? Tahu. Siapa namanya? Pak Sukimin. Cocok. Elisa ngerti sing dodol Pak Sukimin. Ngono kok aki tinggi. Alah. Coba Mbak Elisa, Iya. gunung yang terkenal di Jawa Tengah apa namanya? Ada Merapi Berbabu. Merapi Merbabu. Iya. Oh, pinter. Mbak Tatin, gunung Iya. apa lagi Mbak Tatin? Sindoro Sumbing. Pinter. Pak De Plondang. Dalam. Gunung di Jawa Tengah, Sindoro Sumbing beratnya berapa ton? Orang ngerti kowe. Plonga-plongo ngono kok aki tinggi. Mbak Elisa tahu ya beratnya? Tahu. 100. Mbak Elisa ngerti kok. Ora ming muni tahu tok kok 100 ki lho. Lho dekne ngerti kok Kowe membantah. ngerti to, Sa? Tahu. Ngerti. Tahu. Tahu. Kok 100? Mula ning kene aja pamer aja. Lah umum. nyatane nggih ngoten ming muni tahu ngono kok 100. Lah aku ki mikir kok ora entuk apa-apa. Lah kowe iki kopong kok kenemu. Lah kok contone nggih. Kowe ditakoni apa ora paham kok. Oke. Tak takoni ngerti. Siap. Telek sapi jenenge apa? Letok. Telek pitik. Kaya lencung. Telek wedhus. Mrindil. Gene nek ditakoni telek lancar, nek ditakoni liyane kok ora iso. Berarti kene mung telek tok ngono. Ono pamer kene akiyu, genah kene isine telek. Letong, srintil, lencung. Lencung. Jan plontang ki bosok. Lah iya, heeh. Ngono kok umuk. Lah. Oh nyatane ya iso dites aja ming niku Pak Igit liyane. Liyane. Mbok menawa kula iso nyandak. Tenan. Oke. Wah, kowe natang. Kejem ya kejem kok. Oh, kowe ngerti sapi? Ngertos. Sikile pira? Sekawan. Nah, sing tak takokke. Nggih. Nek sapi madhep ngalor buntute ning ndi? Ah, ya nang kidul. Lah nek sapi madhep ngulon, Nggih. buntute? Nang wetan. Salah. Lho kok salah? Buntute tetep ning kidul. Lah kok Sapi ini mau melengak ngene tok. Mong dase tok. Oh. Dase tok kok. Sapa Ya. ngomong dadak ngene? pancen nasib ge elek. Ora masalah, pancen ana rego ki ana rupa. Mbak Tatin ngerti buntute sapi? Kertas. 100 ngertos awisan. Ning ngertos tok 100. Semingkir. Kula ngertos, Pak. Wis dipek Mbak Tatin kok. Oh wis dekku wis Yo jaluk jawabanku. dhewe Mbak Tatin. Tin, ngengi to Tin. Apa? Mbok yo aja ketegelen karo wong tuwa. Arep jaluk buntut. Aku wis duwe. Lah kene kok jaluk. Lah pengen buntutku ora. Ora kudu buntut tak Apa? kutil. Nembang wae kowe tak pasrahin jengleng karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Alah nek iki yo tayeng aku. Jajal kaya ngopo? Oke. Senglengane Mbah Plontang iki kaya ngopo? Yo carane harus semangat yang nguntil pal loro. Nguntal pil. Oh nguntal pil kok nguntil pal. Nguntal. Nguntalpe. Caping guning mriki sing panitia. Ki ya padha capek guning. Lho, masa aku muni ngono? Ya iki lho, wong ketrikel ki ora mijiri seno ngarep, ora mijiri seno mburi. Capek guning. Mergane iki Pak Sigit ki jejer jenengan dadi ketut. Ya wis tak rene. Aja cerak-cerak. Aku nek semangat nek cerak Elisa karo Tatin nek cerak. Oh, wong pancen niku sinyale jenengan ya teng mriku kok. Nah aku wong tumakni. Nah, Caping gunung. Dudu capung guning ya. Caping gunung. capek guning. Sembah nuwun dirawuhi Pak dosen Pak Gitung Sugiyanto, Pak dosen Rawuh. UNES. Rawuh. Wis wonten wau. Wah, iki sembah nuwun Pak dosen iki. Nggih. Adik-adik mahasiswa-mahasiswi UNES ya rawuh Rawuh. Hilal iki dalang ampuh. Oh, UNES S1 wis duwe dalang ampuh Hilal. Oh, ngono. Elok. Aku elek-elek saiki yo mahasiswa UNES saiki. Daftarane gal iki. Lho, Mahasiswa piye? magister. UNES Universitas Negeri Semarang saiki duwe dalang S2-ne duwe dalang aku S1-ne di Hilal. Piye to? Nah, kula Karena UNES itu menjadi universitas bereputasi dunia dan pelopor kecemerlangan pendidikan dan berwawasan konservasi. Matur. UNES, tepuk tangan untuk UNES. Luar biasa. Tak kampanye terus ndak bengi Pak Gitung, ndang diluluske aku.
Awang mlebu gek rong sasi kok pengen lulus ki. Lah piye gleleng no. Kayaknya wisuda. Malah urung tau mlebu abot lit piye wae kok jajal. Ayo, engko diketok-ketok ning nggon apa kuwi TikTok kuwi ngono aja. Unes men wah wis menyalip Solo salib saka kiwa sumben. Ayo. Saben bengi kawiwitan saking Mbak Elisa. Oke. Alah padha dene gering kowe kok. Ya beda, cewek kalau gering kan emang apa ya, langsing. Langsing. No. Anak aku. Ya rangon, iso ape berotot gitu loh. Gagah keker, gede dhuwur. Gagah gede, Ya. dhuwur ora geger-geger. Keker. Ya itu. Wah keker. Wis stres kaya ngene iki. Saben bengi nyawa Mbok tenang dulu. Pelan gitu. Halus saja dulu. Kok urung apa wis gini-gini terus lah. Halus. Nah, pas wayahe baru mantep gitu. Oke. Pas wayahe kuwi. Ya. sik tenang sik ben sik. Nggih. Alah. Oh, Apa-apaan ini? Ora geroso belas. Ora krasa? Enggak. coba jengleng Mbak Tatin. Semingkin. Ah, Anak iki rada mbruk. Enak kae apa diklotakang. Siapke, Oke. staminamu siapke. Oke, wis pit aku wisan. yen memajang Yen memajang Asik. Pak Lurah pengen. mumbul. Wah, apik tenan. Kowe iki dinteni mumbulmu sida jengleng po. Arek jengleng kok ora malah ngemetke apa to? Raine mlungu. Raine iki nang dhuwur. Aku ki kira. Oh. Rumangsane aku namake dhuwur ki nang ngisor ki dhuwur. Wong sirahe nang ngisor kok. Kuwi ki ya rai. Rai apa? Rai lok. Oh. Wow. Jasal jengleng nek kaya ngapa? Ihe, Pakde, Pakde Bari. Pakde sapa? Pakde Bari. Alah, wes. Alah. Tuwek orang rumangsane. Mulai lho. Malah guru kotak ngono tok. Kita Pakde. Nek ora pas ki sakit lho, Mas. Ya jelas, Kok Pak. dipaske ngono Kowe lho. paham mesti. Minggir. Tatin jatahku. Mriku Jengleng dirahapi kaya ngono. aku ya. Kembang, ayo Mbak. Nyantai, arep jengleng iki ya nyantai ngene. Nyantai ya ora kokean polah. Semangat. Ayo. Nun sewu lho, Mbak. Amit-amit. Amit-amit. Kok malah aku wedi ya. Oh, wedi wong kuwi nak gelem tenanan e. Lah kok dadak aku amit-amit barang aku ora ya wedi. Ben ora aku walat. Watahan Apike. guna penake Mas ngene pas ngene iki jan sip Sip ora karo nyulek mripat ngono. kaya salah kaya serak sip berarti ngene ya kene apa kene Aku seneng sing kene. Ayo ora maido wong karo juragane dikomando satu pintu ya jelek. Anak aku ora nggawa yoga kok. Lah kuwi yoga-yogane. Lah. Pak Ndara Wiyaga sedaya manon. Sak mangke. Sedaya mawon. Lah nggih sedaya mawon. Lah kula mau ngopo? Sedaya manon. Ah salah. ora kuwi mau
sedaya mawion ngono kok. Lah aku malah bosok. Lah piye? Sedaya mawon. Nggih, durung Mbok jaga. bilih mangke kula Mumbul. kula mumbul dando yo jenenge langsung jreng. Oh, ngono. Jreng. Nek Pakde Pluntang mumbul. Jreng. Oke, ayo coba Mbak Elisa. Wah, cakrane ngrat kok. Heeh. Pacitan sarwi Yet. Jreng. Yet. Wes, Jreng to. Kaya ngono karep sampean to Pakde lega to? Matur nuwun. kok matur ayo. Matur Sing nuwun, kula kok. karepe niku tabuhe dicekel jak jleng. Oh. Nek sampean mumbul tabuhe di Cekel. Oh, dicekel. Nah, Lah ora ngomong kok nyekel tabuh mulai lambene tok jreng ngono. kompak Kang Bari. Oh nggih. Wah. Gede Mbak Tatin lho. Dah. Angger Pakde Pluntang munggah. Mumbul, Mumbul. tabuhe cekel. Oke. Oke. Orang nggo lambe. Ora nggo lambe nek cara Mbah Waluyo jalan tempe. Iya. Ya. Wih. Sip. Sip. Manut perintahnya apa yang menjadi Ora perintahnya Mbah Pluntang ya. Ora salah. Tabuhe diunggahke. Tapi dunggahke kon nyekel bar kuwi sabetke. Sahabat ki sapa ayo. Kuwi mateni aku halus. Matur nuwun Ndara Yoga sampun kompak. Tabuhe diangkat nggih. Jreng. Oh. Wih. Iki wis Lah kaya Sesuai instruksi. lagi ngonten to Pakde. Matur Marem Arek sampean melom. bunga. Saya neng melom. puas. Seneng kok kanca-kanca yoga kok. awas nek tiba mundur-mundur ngo. Tiba ya gen tiba ya medun ra lakon munggah ya kok. Ya wis gek tiba berarti. Ha kowe ngisor sik. Lah apa kok? Ha tiba bareng kok. Apa ya? Apa dudene sak panggung nibo dhewe-dhewe lak ya ora iso. Wuhi. Uhi. Wah nomatke lambeku ketoke nafsu tatine. Ah. Oh, kaya tikus ngono kok le. Kayak apa? Kaya apa? Tikus. Wih, ra ta? Kaya celurut. Pak Igit, Nun. bengi niki kula sak nyamplung ora ono sing apik to. Kok Lah. bosok tenan to kula iki. Lah pripun to? Kok kabeh kok celirut kok tikus. Wah, jan sembrono iki jenenge ora ngajeni Mboten karo ngajeni to karo wong Mbak tuwa. Tatin iku bangeten. Bangeten kowe Lah Tin. pripun ta? Kaya ngene kok duneki kaya tikus. Lah napa? Niki ora tikus. Nek Lho, apa? Pak Igit. Lho, niki kaya coro. Coro Coro mabur. Coro bar mabur saka toilet ki ta. Coro ketoh ngono. Kuwi gak dene cilikane iki coro ketoh iki bar saka ning kono ngimplok ngono. Oh, Ya ora apa-apa nek Terus ke, Mbak Eli, wong tuwa iki Mbak. diterima-terimake. Panas udan Mbak Elisa. Panas udan panas lengaleng. Kok tikus to sa? Kok to sa? Oh, ayo iki mau karang ya sekolah. Oh, aku kampiran setan ngono apa? Wah, jan galdene kok ora ono pilihane to wong loro iki. Lah ya dadak gitu loh ini. Oh, pancen Kenapa mataku itu yo, kita- mataku pancen Oh, ombo. Oke. Capek guna. Loh, Pak De Pluntang. Jarang jadi. Yo dadi yo. Pak Pri mriki nagak priok to? Pak Lurah nagak priok, Pak. Yo reoke sing juga sampean kuwi. Jajal. Trompete Pak. Yo. Nesu meneh. Mutong gitu aja mutong.
Senengane kok mutung. Jogetane kula iki gak arep mlaku ya, Bos. Kok wis disuwuk Mas Rangga. Nah, ngambil jangkone, Mas. Ngambil jangkone, Mas. Oh, Nggo kesel. Oh. Mesake ya wis tuwa ngono lho. tuwa kok ora tebaske. Apa tebaske kono sak payu-payune. Ayo wong arep dingu ben bosok sik kok. Mbak Tatin ngarani kok ya bener. Lah piye ta? Kowe omong apa? Lah mau piye le omong? Wis tuwa kok ora tebaske lah Lah kok. yo sen dingu ben bosok sik. Bosok ki ana sing enak. Apa? Tempe bosok. Kulino mangan po? Yo kadang-kadang. Kadang-kadang kok, ngematke ngendi? Ya kono. Kono-kono. Duwer merongos, Bos. Duwer merongos. Ingin. Niku ket lahir pun ngoten. Wah, wong nak jenengan kalih kula paham kula. Nggih. Suwargi bapake nak ngasto kendang kalih gregeten. Ngene iki lho, Mas. Ini melu gerak. Oh iya. Wah, bocah ganteng kok untune slonjor. Sembrono. Alah wong sing ngomong kula niku kok. Aku ajar ngenong niku Dik Dwi niku ngethuk. Oh. Ngethuk ning nyrimpet. Alhamdulillah sakniki dadi dalang kondang. Kondang apa regane nang Jakarta kok mis 20 yuta. Lho, Dalang tok. dalang tok apa gamelan sak rokoke kok. Mbak Tatin ya. Nadyan wadan sarata Suara suling. Ngetang. Jogetnya kaya angkrok. Malah cocok daripada yang jengkleng. Kowe ngapa? Kaya ledek munyuk. Ora apa-apa aku ledeke kowe munyuke. Ya ora, nek wis. Nak munyuk ki lanang. Ah. Nak wedok beruk. Lah terus? Ya munyuk lanang karo kethek wedoke jenenge beruk. Lah iki apa? Aku sing nanggap. Ora. Kowe kok enak banget. Ya pinter. Sampai sakarep kan. Iki silahkan. Iki anane gur ledek karo munyuk ora ono sing nanggap. Ledek apa wis sik to. Kethek lanang kethek wedok iki anake. Oh anake. Ya gak aku ngerti arep dadi anakmu mlebu meneh aku melu. Ora. Gak aku rasa Ayo metu to, aku. ayo. Gak Anak mau aku. Wis ora usah rebutan. Iya. Aku sing ngopeni munyuk-munyuke wis santai. Tenang, tenang, tenang. Matur nuwun, Pak. Nggih, ha. Lah aku semune kok ora trima dinekke munyuk. Matur nuwun lho, Pak. Nggih. Wis jebul iki ya Pak ne munyuk. Kok malah Ya aku to. iya. Ya wis senjata makan nasi ya ngono kuwi kok. Caping gunung karya Mbah Gesang. Wah iya. Buka saka Mbak Elisa Orharus. Nah ya. Wah bocah ayu suarane apik. Ngene kok urung duwe pacar. Mumpun gadah sakniki. Dereng. Ya Allah. Lho, calone Kalau santai aja kok Pak Igit. Calone sapa Pak De? Sapa calone? Oh. Kuwi apa, Sa? Calonmu, Sa? Kuwi mono calon mati. Calon apa? Mayit. Mayit. Kulo ora kemerusu narko salipen kono luweh. KTP ku seumur hidup Pak De. Ah, sami wong kula apa meneh DRS aman. Wah, dokter Andes. Sing ngomong sapa tak pacule engko. Lah DRS. Dudo rada suwe. Oh alah. Mulane Ngopo weruh kowe nafsu ngono. ora mulane awake cilik ra ono sing remat ngono lho. Ya nak cara mbiyen ning ngarani cocok karo ya. Apa? Mati prene to, Tin? Oh, wis, Ding. Oh, tak sikut tenan lho. Wah, jebul loro. Lah kowe pengen semburi ya nyang. Ih, kaya tetet-wet. Tetet-tetet piye? Plendungan kali digandeng. Piye? Angger dicekel wak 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 wak. Wis tau ngrasake pelembungan jeblok urung. Lah, apa demu dijeblokake kene? Ya rene. Kok kowe iki ulang tahun wingi ya, Tin? Ora Oh, mbok. syukur. Kliwat wis kliwat. Kok nggawa plendungan loro. Ngece awas. Ayo Mbak Elisa, caping gunung. Zaman berjuang jore kelingan anak lanang
biasa ngene. Caping gunung Mbak Caping Tatin gunung. kali Oke. Mbak Mengingat Elsa. perjuangan para pahlawan. Nggih, leres. Oke. Pertunjukan Apa? malam hari ini di relay YouTube. Selain Sige Channel ada 8. Wes. Lalu Atmaja, Avlog Media, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia, Jack AV Multimedia, Duyan Dulan, Joe Pride, lan channel-channel lainnya. Weh. Spontan nggih Pak Igit nggih. Nggih, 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 nggih. Nandhake Sembah ya do nuwun. demen budaya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Semarang sami rawuh, sembah nuwun, Amin. Mas Wirto sak kanca.